Guyu metu-metu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ditutupi kenapa? Raudan apa ora kok? Ini badhe ora ketok aja. Ayo, ngene iki carane dibuka. Nggih. Ing santen menika badhe atur panglipur sawetawis nggih kagem Para tamu undangan, Nggih. para pamirsa sedaya. Iki mau ana panjunan caping wonten gunung. pamundutan caping gunung. Ah. Kok gak ketok. Jane korsine tata kene kok. Mami bawa apa ora iki ya, Mas? Mbah, nganggo apa ora? Gel, Mas. bogel, bawa apa ora, Gel? Bawa apa ora iki? Nek bawa 75. Mas Bogel. Bawa mboten? Nek bawa 75, nek gak Sapa bawa nebengi? 72. Piye? No. No. Ora sangu. Oh alah yo. Oh ya wis ah. Mantok. Mantok sik mek sangu. Ayo Bapak ngat cepet. Sepira Bapak ngat. Ayo, bawa. Sing ngombe kono kok sing mabuk kene. Enggak. Lo angger diundang Bapak ngat gak langsung iki shootingan lho sa. Mas di close up. Mas wajah resa aja di-upload. Fotokopine Bapak ngat. Iya gue conda asem iku. Saben bengi nyawa Kok ana ndeledek sithik. kona Ayo Acen. Alah telat. Mateni wong. yen memajang omongan Jelek ngono lho, Cen. Alah. iki mau ndak kopine kurang apa piye le? Bolak-balik pangat ae bolak-balik kok. Lho ya, dimimik sik. Sithik-sithik ndak mabuk, sithik-sithik. Ah. Sithik wae, sithik. Oh. Ah wis. Cangkeme piye cangkeme nek ngombe cangkeme. Kembang wae wato kono Lho ayo wis ngene kok. Sak critan aku ndek nginane ning kono iku lho. Apa? Ora ana pacitane lho, ngono ku resa yo menang wae. Aku kok gumun. Kepacitanku ilang kok kowe meneng wae Hah? pas ning kono kae. sing aku lucu. Iya. Pacitan sarwi. Oi. Oh, oi. Jana. Oi, ha, eh.
Angger nyah-nyah iku piye to? Loh, aku kan wonge kan apian. Ya nyah-nyah mbok ya delok-delok ngono lho. Sithik-sithik wae. Ayo kat kat. Mabuk. Makme piye Bapak kat makme piye? Panas odan. Janjine kepiye ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet Ora sida mepet kowe iki lho kono jagongan dhewe kok ngono. kono jagongan dhewe Tak kira mbok kepengi melu aku. Panas udan, udan panas aling-aling. jengking Sing jengking aku apa kowe? tutukane iki lho Mbam Caping gunung. Neno la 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 yo yo konge dikorupsi ya penak ya Bam Heeh. Wis biasa nek korupsi-korupsi ngono ki mesti kepenak. mula kuwi Najan wadon sarta kumandang suaran lanang. setia ning kalakon setia ning kalakon Minum mani banyu bening. Sing mendem ki ora mok lanang tok. Wedok ya mendem. Kandhane. fotokopine bakul kembang Ya sa ngono. Soale bangsa kurku aku yo lak cetakno lho malah mbok cetakno iki piye Wong aku wis muni bakul kembang malah mbok cetakno lho, kabeh ki nular. Mula aja seneng poyok-poyok Aku ora wong nek poyok-poyok. seneng poyok-poyok iki nemplok ngono lho Aku ora poyok-poyok. Contone pangat. Cek jaman berjuang jor kelingan anak lanang minta openi ning saiki ono
Aku kok melu diledek iki. Kandhani kok. Sekar bisa genong desa dadi raja. Kene ora ilang nggone padha Perahu layar. Oh, ora wayah udan, Bam. jaluk neh Nah, es teh gula batu. apa iku? Ora metu. Ya perahu layar lo, Perahu langsung lo. layar, Cok. Wahyu Putra Wijaya. Wasik. Rada maju, Bam. Ben ketok kae lho ibu-ibu. Hop, hop. Ya kanca ing gisik Pira. lerap-lerap anyune sakara. Amlia numpak perahu layar. Dina minggu kek mari wisata. Alon praune wis Wis. Sampun apa malih, Bu? Bu malih napa sampun? Wonten pamundutan Malih. apa mboten? Tembangnya napa, Bu? Loh. Sak senenge ngono, Aku Bang. tak tahu kalau Gubuk asmara. aku di madu
Tali kotang. Oh, nggih. Tali kotang. Tali kotang kayak buke gubuk asmara. Tali kotang sak isine mboten Bu. Ya mestine to. Ngono. Lah mosok tali tok. Seni balon. Emangnya kereti. Roh didol ning pasar-pasar kae. Kae to. Aku nek ning pasar roh iki gembandul ngene kok. Ngono. Ya. Tali kotang yuk. Sik kae lho gubuk asmara sik Gubuk buke. asmara sik. Gubuk sik nggih. Nggih. Ngapain masak kok? Batine kula kan tumbas tali kotang mangke dibetotong gubuk ngoten. Sing di tali kotang iki mau. Sing gawe HP ireng. Oh, sing nyuwun tali kotang iki mau to? Iya. Iya. Monggo, Cok. Dadul gubuk asmara. Kowe meneng wae nggih. Monggae tali kotang ya. Yayak wae nggih, yayak nggih. Ayo. Iku setelah masak. Tak tungkak. Tungseng. Amin. Gubuk asmara Wayu Putra Wijaya.
lagu Bu Kak Asmara. Sampun marem, Bu. Pun apa malih? Pun Pon. iki. Pon. Bem. Aku nek lagu iki kok kelingan to. Kelingan apa to, Kang? Main kono mesti lagune ya iki. Heeh. Heeh. Aja nyep. Anjen iki tesih wonten satu pamundutan. Tali kota. Tali kota. Ayo, Cok. Ben ngolah ngaleh gak lah. Alah, Ben. Kena azab. Arisa. Satu di tali kota, Cok. Cok. Oh. Aksi Denis. Tukoke wujud tali saisine saikine lakok ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki latihan rekane 6.000